Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqra'u lan maca sapa wong fi sunnatul maghribi ing dalem salat sunnah maghrib, alias salat sunnah ba'diyah maghrib. Dilek mari salat maghrib niku disunahno salat 2 rakaat, yaitu salat ba'diyah maghrib. Dan ketika ngelakoni ba'diyah maghrib iku rakaat pertama disunahno Qul ya ayyuhal kafirun ing surat Qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad lan surat Qul huwallahu ahad. Di rakaat pertama niku Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Qul huwallahu ahad. Ini adalah akhlak sholat Kanjeng Nabi ba'diyah maghrib. Namun ketika awal diri sholat sunnah ba'diyah maghrib tanpa membaca surat, cukup maca Fatihah waladhdallin terus rukuk. Rakaat kedua ngingonken waladhdallin terus rukuk. Ngeten niki ya esah, ngene iki ya wis apik, namun tidak mencapai keutamaan sing utama kaya sing dicontohno Kanjeng Nabi. Ya tetap usahakan maca Qul ya ayyuhal kafirun lan Qul huwallahu ahad. Karena awake dhewe iki kepingin ibadahe tambah apik tambah apik. Wa yaqra'u lan maca sapa wong bihima kelawan Qul ya ayyuhal kafirun lan Qul huwallahu ahad. Aidon kalimane fi rakaatay tawafi ing dalem salat 2 rakaat tawaf, yaitu ketika tawaf salat sunnah rakaat pertama surat Al-Kafirun, rakaat kedua Al-Ikhlas. Wa rakaatay istikharati lan salat 2 rakaat istikharah. Sing apik Qul ya ayyuhal kafirun karo Qul huwallahu ahad. Niku ba'diyah maghrib. Untuk sholat maghrib itu ada ba'diyah, juga ada qobliyah. Sholat sunnah dilakukan setelah sholat maghrib itu namanya ba'diyah. Namun juga mempunyai sholat sunnah qobliyah maghrib, namun hukumnya berbeda. Untuk yang sholat sunnah ba'diyah maghrib itu adalah sunnah mu'akkad, dan yang qobliyah maghrib itu sunnah ghairu mu'akkad. Artinya Kanjeng Nabi niku sing sholat sunnah qobliyah maghrib niku tidak sering melakukan. Tapi yang sing ba'diyah maghrib Kanjeng Nabi sering melakukan. Nah, sholat yang sering dilakukan oleh Rasul itu menjadikan hukum sunnah mu'akkad. Yang tidak sering itu namanya sunnah ghairu mu'akkad. Namun awake dhewe apa salah walaupun ghairu mu'akkad itu dilakukan.
ketika kita memang untuk mencari pahala, lek awake dhewe golek pahala, ya dilakukan. Apa maneh lek awake dhewe salat iku tujuane nyedhek nang pangeran. Kepingin tambah cedhek, ya tambah lakonono. Lah lek awake dhewe hanya hitung-hitungan ganjaran, akhirnya awake dhewe ngomong Allah sing qobliyah maghrib iki ganjarane cilik, males wis. Nama sing gedhe wae. Iki lek hitung-hitungan ganjaran. Tapi ketika kita itu ibadah, hitung-hitungannya supaya tambah cedhek karo pangeran, maka tanpa usah melihat itu muakkad ataupun itu baru muakkad, tetap dilakukan. Wayaqra'ulan maca sapa wa, wayaqra'ulan maca sapa man wong. Autaro kang salat witir sapa man. Bisalah si rokaatin kelawan telu biro-biro rokaat. Untuk sholat witir sing biasa saiki dilakukan setelah tarawih. Berarti tarawih 20 rokaat, kemudian witir 3 rokaat. Nah witir 3 rokaat itu sing paling apik fi rokaati ing dalem rokaat al-ula kang pertama. Sabbihis rabbikal a'la ing surat Sabbihis rabbikal a'la. Sing apik rakaat pertama maca surat Sabbihis rabbikal a'la. Wa fis saniyati lan ing dalem rakaat kang kaping 7 Qul ya ayyuhal kafirun ing surat Qul ya ayyuhal kafirun. Wa fi salisati lan ing dalem rakaat kaping 3 Qul huwallahu ahad ing surat Qul huwallahu ahad. Iki sing paling apik. Krana awake dhewe niku umume teng mriki, lek umume teng Jawa niku rakaat pertama biasanya apa biasanya? Sekarang biasanya sangat tulis. Nah, namun ketika yang satu rokaat itu biasanya diwacana 3 surat gitu. Ulu Al-Falaq An-Nas. Ini ki terus pundi yo ini ki apik, sangat baik sekali. Jangankan 3 niki iso ditambahi sampai kurang dawa sapa diwacana ulu mari Al-Falaq mari An-Nas mari ditambahi seumpama Yasin karo Al-Baqarah. Ya gak apa-apa, ndak haram. Semakin baik, semakin besar pahalanya. Kenapa? Karena sholat itu dari sekian rukun sholat itu yang paling utama adalah rukun berdiri. Berdiri semakin lama semakin baik. Jadi semakin dawa maca surat-suratane semakin baik. Kayak teng Mekah. Nang Mekah niku lek tarawih kan sangat amat. Langsung khatam 30 juz nang Mekah. Jadi dari gak cuma nang Mekah. Zaman kula sing nang Mekah iki. Kok amin wong biyen iki. Ya niku tarawih. Ya Allah, angel. Jadi waktu kula mondok teng Pati, teng Yai Sahal Mahfud. Teng Yai Sahal Mahfud itu kan 1 hari 2 juz. 1 hari 2 juz, sehingga nanti hari ke-15 sudah 30 juz khatam. Tapi 1 hari 2 juz. Sing imam itu mesti santri, bayai itu Pak. Bayai Pak. Niku mawon santri-santri akeh sing mlayu. Akeh sing mlayu santri-santri. Jadi lar arek itu ketika terawih pertama kaya ngono wis kadung mlebu ya wis. Untuk malam yang kedua mlayu nang musala tangga-tangga pondok.
melayu mono termasuk aku. Masuk kula melayu suwi suwante. Dan saya tahu teori fikih sholat di tengah-tengah membaca surat moro-moro sujud. Jadi waktu ini ketika sujud tilawah. Jadi di tengah-tengah sholat enak-enak sholat moco-moco surat ya. Di tengah-tengah surat di rumah moro-moro sujud. Fasjud wa qtarib sujud. Wah, udah rukuk jeneng. Gak rukuk langsung sujud. Belum sujud, mari sujud lungguh, sujud maneh, ngadeg maneh, terusno surat-suratan maneh. Lho ini terjadi kula weruh praktek sujud tilawah itu nang pondok iki. Zaman pondok ora. Tenan iki mboten payu, ya payu. Lah nek kene moro-moro sing imami moro-moro sujud, Pak Muwi bingung lho, kenapa moro sujud bubar sebarisan. Niki kula weruh praktek sujud tilawah. Niki waktu kula mondok ke Jawa Tengah, teng pondoke Mbah Yai Sahan. Niku suwi, terawih suwi mlayu tangga-tangga pondok, tangga-tangga pondok. Apa maneh jaman kula nang Mekah riyen. Ndek kene maca surat-suratan pun sampai maca Fatihah ada ampuhan. Satu kali nafas maca Fatihah. Satu nafas sampai aminnya nggak jelas guys, walau dolin men Nah untuk sholat witir itu yang umumnya itu 3 rakaat. Namun yang paling banyak rakaat witir itu 11 rakaat. Jadi seumpama witir 11 rakaat, betul apa? Tapi terawih 20, witire 11. Betul apa? Tambah saya. Tapi kalau tidak umum, ya sudah cukup telu aja, cukup telu. Bismillahirrahmanirrahim. Telu. Nah begini diumumkan 2 rakaat dhisik baru kemudian 1. Nah witir yang 3 rakaat itu boleh dilakukan 3 rakaat 1 kali salam, boleh. 3 rakaat 1 kali salam cukup. Usolli sunnatal witri salasa rakaatin imaman Allahu Akbar. Jadi sembahyang koyo maghrib persis, kayak maghrib. Koyo sembahyang maghrib. Yang baik untuk rakaat kedua mboten usah tahiyat awal. Jadi rakaat kedua koyo rakaat pertama, enggak usah tahiyat awal. Iki sing apik. Untuk membedakan antara witir 3 rakaat dengan sholat maghrib. Digawe 1 kali salam boleh. Seumpama 2 kali salam koyo biasa ya 2 rakaat dulu 1 kali salam. Ngene iki ya oleh, dan ini yang lebih utama. Jadi lebih utama 2 kali salam. Kenapa? Karena maka aksaru filan, karena aksaru fadlan. Ibadah karo sing akeh pekerjaane iku luwih akeh ganjarane. Jadi gawe 2 kali salam pekerjaannya lebih banyak. Apa pekerjaan sing akeh? Takbiratul ihrami luwih akeh ketimbang sing 1 kali salam. Salame ping pindho karena 2 kali salam lebih banyak. Namun yang perlu dipahami di dalam kitab Bajuri ini, nang kitab Bajuri untuk yang witir 2 rakaat, witir yang 2 rakaat, witir itu sholat ganjil. Ganjil witir, ganjil itu 1, 3, 5, loro itu genep. Ya, lek jenengan sholat witir tapi 2 rakaat iki lucu. Jarine sholat ganjil tapi kok 2 rakaat. Nah sehingga di dalam kitab Bajuri ganjil itu 1, 3, lek 2 itu bukan ganjil, itu genap. Genap itu adalah bagian dari ganjil. Oleh karena niku niate
ketika rong rakaat iku usolli sunnatan minal witri rakaataini. Dieling-eling Bilal. Untuk Bilal yaiku sallu sunnatal minal witri rakaataini sholatu la ilaha illallah. Ngoten. Ojo sallu sunnatal witri, sallu sunnatan minal witri. Dikai minal witri ketika rong rakaat. Kenapa? Karena 2 rakaat itu merupakan bagian dari ganjil. Sehingga niati sholat ya Allahu Akbar, niat ingsun sholat sunnah saking witir rong rakaat. Tak seumpama diniati usolli sunatal witri rong rakaat, maka sholat nanti sah, namun tidak jatuh sebagai sholat witir, hanya menjadi sholat sunnah biasa, itu sholat sunnah witir. Geleng-geleng lagi. Emang kalau ganjaran witir gede, sholat sunnah paling gede ganjaran itu witir. Ndak ono. Tahajud karo witir itu lebih besar witir. Lek ngomong elek-elekan, lek pancen iki golek ganjaran daripada sampai tahajud pas dak witir. Tahajud tapi dak witir. Iki luwih apik witir tanpa tahajud. Lho witir iki dilakoni mari sembahyang isya. Mari sembahyang isya witir sak rakaat. Iki luwih gede ganjaran timbang tahajud. Tapi sholat yang paling besar pahalanya itu witir. Bismillahirrahmanirrahim. Ya la iso yo tahajud witir. Tahajud witir. Dadi mari traweh engko bengi traweh mau 20 rakaat witire 3. Engko bengi tahajud ngamek bisa akeh wis. Tahajude ngamek 8 rakaat apik. Kaya biasa dilakoni Mas Nur ngene iki. Cakpon biasa. Iro, luru. Bismillahirrahmanirrahim. Yang menjadi sedikit kula matur, yang menjadi keganjilan sholat sunnah malam versi hadis Bukhari yaitu sholatul laili masna. Sholat malam itu 2 rakaat. Ini hadis Bukhari. Artinya lek sholat malam kok dilakukan 4 rakaat 1 kali salam kok sembahyang zuhur, ini jatuh tidak sah. Sehingga tarawih niku lek dilakukan 4 rakaat 1 kali salam ini mboten sah. Tidak sah. 4 rakaat 1 kali salam ini mboten sah karena berangkat dari hadis sholatul laili masna. Dan tarawih itu 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Jangan 4 rakaat salam, salah. Coro jenengan katene sembahyang tarawih 8 rakaat, mboten napa-napa. Tapi carane 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Jangan 4 rakaat. Sementara hadis yang dijadikan pedoman oleh orang-orang yang sholat 4 rakaat 1 kali salam, 4 rakaat 1 kali salam, yang diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah, Kanjeng Nabi niku sholatnya 4 rakaat salam, 4 rakaat salam, kemudian 3 witir alias 11 rakaat. Iki hadise Kanjeng Nabi nerangno ketika sholat di bulan Ramadan dan bulan selainnya Ramadan. Di bulan selainnya Ramadan, di bulan Syawal, Kanjeng Nabi kaya ngono, termasuk di bulan Ramadan seperti itu. Artinya nopo? Ini berarti sholat yang biasa dilakukan di tengah malam oleh Kanjeng Nabi tanpa memandang bulan apapun. Bulan Syawal Kanjeng Nabi kaya ngono, bulan Rajab kaya ngono, bulan Ramadan kaya ngono. Nah, karena ini adalah sholat sunnah yang dilakukan
pada bulan-bulan apapun, maka ini adalah sholat malam. Dan ini tidak bisa dijadikan dalil sebagai dalil sholat tarawih. Tentu saja. Kenapa kok tidak bisa? Karena sholat tarawih itu sholat yang khusus di bulan Ramadan. Kalau menggunakan hadis ini, ya jelas tidak cocok. Karena hadis ini Kanjeng Nabi ngelakoni fi Ramadana wa ghairihi, di Ramadan dan selainnya bulan Ramadan. Sangat ganjil sekali kalau ini dijadikan dasar sebagai dalil tarawih itu adalah 11 rakaat lewat hadis Sayyidatina Aisyah. Lucu, ganjil. Kenapa? Karena redaksinya hadis itu menerangkan Kanjeng Nabi sholat di malam hari di bulan Ramadan dan selain bulan Ramadan. Berarti bukan tarawih, karena di bulan selainnya Ramadan tidak ada tarawih. Berarti ini sholat yang tiap malam dilakukan oleh Kanjeng Nabi tanpa memandang bulan. Sementara tarawih itu sholat yang dilakukan khusus di bulan Ramadan. Berarti redaksi hadisnya jangan pakai niki, jangan. Sehingga tidak salah kalau hadis ini dianggap tidak cocok. Tidak salah, kalau dia ngomong tidak cocok kan tidak salah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sebab itu bisa ribet-ribet manut wae, manut ulama. Sing Sayyidina Umar pun mencontohkan 20 rakaat. Sayyidina Umar pun nyuruh 20 rakaat. Sayyidina Umar 20 rakaat. Kemudian Imam Syafi'i ijtihadnya 20 rakaat. Imam Hanafi 20 rakaat, Imam Hambali 20 rakaat. Namun Imam Malik tok tarawih itu tidak 20. Imam Malik adalah 36 rakaat. Tidak mau sama Imam Malik 36 rakaat. Wong sing 10 rakaat, 20 rakaat wis gede. Apa mana 36? Duh, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali itu 20. Imam Malik 36. Tidak ada dari mujtahid mutlak yang punya pendapat 11 rakaat. Tidak ada. Kalau ada yang mengatakan 11 rakaat dan menyalahkan ini, berarti podo karo nyalahno Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Hambali. Apa piyambake mereka itu tidak ngalim? Piyambake itu orang yang ngalim, ahli hadis. Iku ndak ono sing 11 rakaat. Ada. Iki tendensinya. Perkara pribadi-pribadi, perilaku pribadi sampai ngelakoni wolu, ya ndak apa-apa. Tapi jangan mengatakan bahwa tarawih itu jumlahnya ini. Itu jumlah rakaatnya sekian. Sayyidina Umar kayak contoh 20. Padahal ahlu sunnah wal jamaah definisinya adalah ma'ana alaihi wa ashabi. Sesuatu yang dijadikan pegangan oleh Rasulullah dan dipegang teguh oleh para sahabat. Sahabat kayak contoh 20. Terus lek melok 11 ini melok sopo? Jadi tidak ada. Tidak bisa dijadikan tendensi. Dan insya Allah nanti ketika ketemu hadis tarawih akan saya terangkan kembali bagaimana sejarah tarawih kok bisa 20. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang tadi mas tuh tidak budal. Bismillahirrahmanirrahim. Negara lek budal iso sithik metu wae lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabulan dan sunnahake opo ayat ro'ah yeto moco sopo uwam surat al-kahfi ing surat al-kahfi yaumal jum'ati ing dalem dina Jumat. Iki disunahno maca surat al-kahfi lek malam Jumat. Wa dalilu hadza utawi dalile ikilah yustahabu iku mahadis rawa kang nyeritakake ma sapa Abu Muhammad Ad-Darimi bi isnadihi kelawan isnade Abu Muhammad
An Abi Sa'id saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala khalidawu sapa Abi Sa'id man qara'a ing lafaz man qara'a man utawi uwong iku qara'a lamun maca sapa man surat Al-Kahfi ing surat Al-Kahfi Lailatul Jum'ati ing dalem malam Jumat lek malam Jumat gelem maca surat Al-Kahfi adoa mongko madangi lagu maring eman apa an-nuru cahaya fima ing dalem panggonan bainahu kang tetep ing dalem antarané eman wa bainal baitil atiqi lan ing dalem antarané baitul atiq alias Ka'bah. Jadi dipadangi fadilai maca surat Al-Kahfi malam Jumat wong sing maca iku dikai padang antarané panggonane sampai teko Ka'bah. Iki kekuatan surat Kahfi. Cuma umumnya awal dhewe sing mesti ojo lali maca surat Yasin. Itu ojo lali. Lha maca surat Yasin niku sing apik nang dina Jumat. Nang kuburan napa nang omahe. Iki pendapat Mas Pugu. Mas Pugu, kae teori tak kula. Apian nang omahe timbang nang kuburan. Jadi Mas Pugu mandi kae ilmu nang kula. Dadi nek maca Yasin nang omah nang kuburan malam Jumat utawa dina Jumat iku apian nang omah. Napa krana Kemis malam Jumat roh padha mulih. Lek sampai nang kuburan salipan. Karena roy mulai kok maca nang kuburan. Maca nang sapa awakmu? Aku mikir iya masuk akal lagi pendapat goblok. Tapi nang omah. Dia ngomong nang kula, iki anu lho Gus pendapat ngawur Gus. Aku mikir iya masuk akal. Dadi nang omah karena roy mulai gitu. Padahal Kanjeng Nabi dawuh man zarra qabra abawaihi au akhadihima summa qara'a Yasin ghufira lahu wa kutiba barot. Lek ana wong ziarah kubur dina Jumat macakno surat Yasin nang dhuwure kuburane mongko arek iki dingapura dosane lan dicatat sebagai anak yang berbakti kepada orang tua. Iki ziarah kubur dina Jumat. Kok malah diotak-atik nang kuburan dono roy golek sapa wong roy mulih. Ono ae tenan. Bismillahirrahmanirrahim. Hasil ilmu itu kok pojokan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabulan dan sunahake apa al-iksahu ngake-ngakehake min tilawati ayatil kursi saking maca ayat kursi fi jami'il mawatini ing dalem sekabehane pira-pira panggonan. Dadi tiap-tiap panggonan nang diwae iku sing apik maca ayat kursi. Wa ayaqra'an lan yen to maca sapa wa ing ayat kursi kulah lailatin ing dalem saben-saben wengi diwaca tiap-tiap malam lebih-lebih kanthi turu seperti kisah yang sudah saya sampaikan beberapa hari yang lalu, yaitu ketika Abu Hurairah dikei ilmu lewat setan. Nanti Abu Hurairah dikei ilmu setan lah. Setan ngomong Abu Hurairah ya, lek kate turu maca ayat kursi apa sebab setan tidak akan mampu mengganggu orang yang tidur ketika baca ayat kursi karena oleh Allah dilindungi. Iku Abu Hurairah dikei ilmu lewat setan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Diwacana tiap malam. Lebih-lebih ida awa ing dalem ari kalane manggon sapa wong ila firasi maring lemek turune wong ketika wis mapan. Ketika mapan kabeh sare lah. Iku maca ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Bojone nang pinggire sampai turu. Dadi capon yo nggih
maca ayat kursi bojone ning pikire maca nang pikire sing nek kupinge cak pun Allahu la ilaha illallah la takhudus nafsu wala naum bojone melele keplak kon maaf ditahmili ora-ora ditahmili. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ayyaqra'a lan ento maca sapa wong al muawwidataini ing surat muawwidatain. Terus maca surat muawwidatain. Qul a'udzu birabbil falaq disambung qul a'udzu birabbin nas. Akibat kulli sholatin ing dalem sause saben-saben sholat. Faqad soha mongko teman-teman sah utawa teman-teman sohe opo hadis an Uqbah bin Amir saking Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Qala khalidawu sapa Uqbah amaro perintah ni ingsun sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra'a ing yeto maca sapa ingsun al muawwidataini ing surat muawwidatain dubura kulli sholatin ing dalem sause saben-saben sholat. Jadi lek mari sholat begitu assalamualaikum terus donga Allahumma firli waliwa hidayah sampai mari terus maca qul a'udzu birabbil falaq sampai mari terus qul a'udzu birabbin nas. Niki adalah perilaku yang diperintahkan oleh Rasulullah. Kanjeng Nabi biasa lek jamaah biasa lek nang desa kan wiritane mesti maca iki ngoten iki wiritan kan dipimpin karo imam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rawa nyritake ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wan Nasa'i lan Imam Nasa'i. Yustahabu den sunahake opo ayat yen to maca sapa wong indan naumi ing dalem nalikane sari utawa turu disunahno maca ayat al-kursi ing ayat kursi maca ayat kursi sunah nek ate turu lho. Wa qul huwallahu ahad lan qul huwallahu ahad wal muawwidataini lan surat al muawwidatain wa akhir suratil baqarah lan akhir surat baqarah. Ayat kursi mari ayat kursi kula ahad anna al falaq annas terus akhirnya surat baqarah napa lillahi nafis samawat sampai mari niku sampai lillahi kan dikullahu nafsan illa wus'aha. Bismillahirrahmanirrahim. Dibaca niku, kok takar suwi lho piye? Enggak apa-apa pakai dawa-dawa daripada turu sama nyekeli HP ndak temurute. Ya iku utawa diwakili. HP ini setelan niku. HP ini setelan ayat kursi itu menang wis ruwono wis cukup HP sing maca wis sampean turu. Bismillahirrahmanirrahim. Fahada mongko utawi ikilah yustahabu iku mimma tetep saking perkara yuhtamu kang den perhatekake opo lahu emma itu merupakan sesuatu yang harus kita perhatikan. Napa karena turu iku ben dadi ibadah. Turu ku ben dadi ibadah, akhire kok awake dhewe kesirepe iku kesirep sing dadi ibadah. Ben ndak diganggu setan. Wa yata'akadulan dadi koko apa al-itina'u nemen-nemeni bihi kelawan ma. Fakot sabata mongko teman-teman tetep
fihi ing dalem hada apa ahadisu pira-pira hadis sahihhatun kang sahih. An Abi Mas'udin saking Abi Mas'ud al-Badri kang bangsa Badri radhiyallahu anhu anna Rasulullah satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sinten Rasul al-ayatani utawi ayat loro min akhiri suratil Baqarah saking akhire surat Baqarah. Dua ayat akhir surat Baqarah berarti lillahi ma fis samawati dakatun cukup amanar Rasul kaya sing diwaca nang Ratibul Haddad kan ya ana lillahi langsung amanah. Dua ayat akhir dari surat Al-Baqarah. Iku man utawi uwong iku qara'a lamun maca sapa man ha ing ayatani filailatin ing dalem suwijine wengi kafata mongko nyukupi apa ayatani hu ing eman. Maka dua ayat itu sudah mencukupi. Jadi lek jenengan sare kok maca amanah Rasul sampai mari dua ayat terakhir kafatahu, maka dua ayat ini sudah mencukupi. Mencukupi dalam segi apa? Para ulama mentafsiri mencukupinya artinya ketika jenengan sare kok maca dua ayat iki kesirep sampai subuh, maka dua ayat ini sudah cukup sebagai pengganti dari qiyamul lail, mencukupi sebagai pengganti dari sholat malam. Artinya sudah mendapatkan pahala sholat malam ketika membaca surat ini, dengan catatan bahwa kesirep dan lilir. Lek kok ngelilir ya sholat malam, sholat malam. Dileng-eleng iki Ramadan, iki bulan barokah, bulan yang penuh barokah. Sementara sampeyan bolak-balik ke pondok kepingin ilmune barokah. Mumpung ini bulan barokah, sampeyan bengi yo melek, iki ojo disia-siakan waktu ini. Sempatkan 2 rakaat sholat sunnah lek wegah. Wis paling elek sholat sunnah 2 rakaat terus ndonga njaluk ilmu barokah. Iki kesempatan. Ramadan tidak akan datang lagi. Teko maneh saulan setahun maneh. Tahun maneh. Mumpung sementara jenengan cita-citae kepingin ilmune barokah. Dan saat ini pada saat bulan barokah jenengan orang nyempat-nyempat dungo, orang nyempat-nyempat sholat demi untuk mewujudkan ilmu barokah, niki kerugian, rugi. Sempatkan 2 rakaat lah, wis. Ndak usah wiritan esok guys. Wis sempatkan 2 rakaat dungo sambil menunggu imsak, dungo jaluk ilmu barokah. Iki mana-mana, emang. Cita-citanya sama mbak aku kan kepingin barokah, barokah ilmune, barokah rezekine, barokah umure, barokah sembarangane. Nah, mumpung ini bulan barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok lek tepak-tepok pirang-pirang jam kuat. Wah, kuat tuh balak 6. Sampai sak jam kuat. Nyempat norong rakaat dak sampai 10 menit iso ndak kuat. Iki ra lucu ya. Ketika tepak-tepok semangat guyu buang terkuat. Sholat sunnah 2 rakaat dak sampai 5 menit. Levelnya sampai ndak sampai 5 menit krono apal cepet.
Assalamualaikum. Wes dungo ya Allah manfaat ya Allah barokah ya Allah. Wes main maneh, balak maneh tepok maneh. Wis iki kesempatan. Emang kesempatan tidak akan terulang lagi. Bulan Ramadan saat ini tidak akan datang lagi. Perkara bulan Ramadan mana itu bukan bulan Ramadan sekarang. Jangan kau sia-siakan bulan Ramadan saat ini. Sempatno rokaat wae. Rokaat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aja ditinggal-tinggal. Tepak-tepok tok kon wotok buah. Waduh balak papat rek balak nek sapa waduh tepok balak nemu aku. Buah tekan ngebas sampai ahli kubur kaget. Bismillahirrahmanirrahim. Sepatno iman-iman dieling-eling. Kok sempatan mulai nanti istiqomah sampai kapan? Sampai kita Ramadan. Sempatkan 2 rakaat, lah iso lebih. Begitu juga ketika besok mulai nang omahe, itu sempatno 2 rakaat. 2 rakaat katene sahur yo. Ate sahur iku sempatno wis wiritan ya astagfirullah. Dadi sekirane ibu-ibu gawe iku tepak wiritan. Dek sahur dek astagfirullah. Akhirnya ngomong, Pak, anaknya wiritan Pak. Astagfirullah. Action situ, siti ae. Bismillahirrahmanirrahim. Itu ketika ngerti Pak, ketika Google jangan wis. Maki guru raup lo gayae wis. Lotek gayae anake Pak, gayae Pak. Masuk. Astagfirullah. Bapak ngomong, ya Allah Bu, wiritan alhamdulillah. Mondok sak wulan ono oleh anakku. Masuk ngono. Cerita-cerita tonggo-tonggo ya wis. Anakku lho mondok sak wulan. Nang baru nulung bengi lho tak gawe sahur wiritan. Bungae pake. Padahal sekiranya wiritan ndak raup. Iki akal-akal kula sawa iki. Bismillahirrahmanirrahim. Lho ngene iki apa? Karena berdasarkan pengalaman ini. Pengalaman, ada pengalaman ndak iso cerita koyo ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh bumi-bumi kadang-kadang halo. Iya. Jadi ketutup bantal ya. Halo, iya. Mana apa saja? Kalau mati tanya, kalau sahur Pak. Oh di tempat aku tanya. Dek tanya dek. Apa tanya saya? Coba tanya langsung. Dek. Subhanallah. Cek diri halo di alon. Subhanallah di banterno. Masya Allah. Jadi mati, anakku paten, malaikat ngomong, iya paten ngomong wong gendeng iki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sinten jama'atun golongan min ahlil ilmi saking ahli ilmu. Iki ahli ilmu punya pendapat kafata nyukupi opo ayatani hu ing man angyamul laili saking jumenengi salat wengi. Seumpama ndak lilir, 2 ayat itu sudah cukup sebagai pengganti dari qiyamul lail. Cukup. Lek ndak lilir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa akharuna pira-pira ulama kang liya kafata nyukupi apa ayatani hu ing man al makruha ing perkara kang den sengiti filailati ing dalem wengine man. Cukup 2 ayat itu sebagai penangkal sesuatu yang tidak disukai. Artinya 2 ayat itu akan bisa jogo. Cukup 2 ayat ini akan menjadi pelindung dari segala sesuatu yang tidak disukai. Tapi
pelindung doa yang itu. Bismillahirrahmanirrahim. Masa ndak apal lillahi ma fis samawat. Amanah Rasulullah. Itu waca nek ndak apal ya paling ndak nggawa surat Yasin kate tunggu lah. Ini benar terakhir surat Yasin yo. Ya diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Yustahabu den sunahake apa ayat ro'a yen to maca sapa wong indal maridi ing dalem sandinge wong kang lara. Eling-eling iki tepak nyambang kancane lara. Disunahno ketika nyambang wong lara maca bil Fatihati kelawan surah Al-Fatihah. Maca surat Fatihah ketika ono wong loro jenengan nyambang. Jadi sambang ketika nyambang piye lorone? Alhamdulillah. Meneng-meneng wis ora donga. Fatihah. Ngono pohon. Terus dibaterno. Dibaterno wedi wong ndak ngerti, nek wong ndak ngerti kok salah tanggap iki. Ila khadrat Nabi Mustafa. Al-Fatihah. Oh, pegel wong iki. Mergane wong ndak ngerti, lek wong ngerti enak, lek wong ndak ngerti. Utawa sampean cukup yang gaya ra gaya-gaya. Bismillahirrahmanirrahim. Maca surah Fatihah. Fatihah itu ada kegunaannya. Banyak Fatihah, banyak. Hitungane wiritan Fatihah niku sing kula angsal ijazah saka Yai Ihsan. Yai Ihsan Kertanegara. Maca Fatihah hitungane 17. Yang kedua 41. Yang ketiga 111. Yang keempat 313. Dan yang terakhir 1000. Iki hitungannya. Tapi nek sampeyan maca Fatihah wiritan Fatihah ping 7 kok kuat mundak 41. Kuat mundak 111. Terus mundak maneh 313 dan terakhir 1000. Maca Fatihah ping 1000 sedina sewengi 1000. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah itu luar biasa, luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim sampai dibaca bendino sembahyang ora maca Fatihah sampai ulama ini. Maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah Khalil Bangkalan. Niku tahu waktu tasik mondok. Itu dari kiai Mbah Khalil tasik santri. Ketika makmum, kiainya imamnya maca Fatihah kiainya. Ketika kiai ini maca Fatihah, Mbah Khalil itu malah guyu. Jadi kiainya tempat imamnya itu, iya karena butuh iya karena nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Mbah Khalil itu guyu banter. Bayang. Kaget kanca-kancane. Dianggap kejilet dada. Oke tok imam maca Fatihah Mbah Khalil itu guyu buantar. Setelah selesai sholat dicempluk karo yane. Lil Khalil. Awakmu mau tepak sholat. Aku tepak maca Fatihah. Kowe kok guyu banter-banter ngakak ngono apa? Hah, ngono apa? Kok guyu banter? Meneng Mbah Khalil isin sampe ngomong. Aku dipaksa ngomong. Ngapunten yai, pun tersinggung yai. Napa? Jenengan mau tepak ngimami, tepak maca surat Fatihah. Kula ketinggal teng dhuwure bathuke jenengan wonten berkat. Berkat. Kok lucu nemen nggih yai ngimami nang dhuwur ana berkat. Langsung kiai niku isin yang sepurone lil sepurone pancen aku mau tepak sembahyang eling-eling berkat. Tapi nang dhuwure batu iki ana berkate ya Allah. Cara nang pondok iki sing imami maksud dudu aku lho nggih. So. Jadi sing imami maksud sing guyu iki rijal. Kita berkat ternyata yai tebak ngimami eling-eling berkat. Kita berkat menduri ini. Ya
Mbah Khalil guyu, mau sembahyang gue berkat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iku Mbah Khalil, karo omahe Mbah Khalil, pancen piyambake niku duwe karomah sejak dia mondok. Sakjane dadi kiai, sik mondok karo omahe hebat. Mbah Khalil kan kondang. Dan ini menjadi kebanggaan Indonesia, wali terkenal Indonesia, lebih-lebih orang Madura. Itu Mbah Khalil, Bangkalan. Watah karomah Mbah Khalil, watah. Malah Mbah Khalil itu tahu waktu ngaji ini. Iku ngaji biasa sak jam sedino. Anak-anak ngaji biasa sak jam suwi. Orang Mbah Khalil mari maca wis rek ngaji sedino wae rek, aku mari ana tamu. Tamuku teko Mekah. Putune guruku Syekh Ali. Mari ana tamu Syekh Ali iki putune gurune aku. Putu lho, kudu anak lho. Putune guruku. Tutup wis. Terus akhir santri dijemur. Anu bersani latar-latar kabeh disate. Sampai iki ana tamu agung. Putune guruku lho. Dudu anake. Apa maneh? Dudu tamune guruku, dudu putune. Apa maneh gurune? Putune iki langsung ati sen dipersaya disaponi kabeh. Langsung santri telu dijemur. Kene marine bareng tamu. Terus saya tuh rawu tamune Syekh Ali teko Mekah. Dipinarakno. Ketika dipinarakno krana putune gurune, penghormatane mbayai Mbah Khalil, ya bala penghormat. Dikai minuman macam telu. Siji dikai susu, nomor loro dikai banyu putih, nomor telu dikai kopi. Akhlak iki pancen koyo ngene iki akhlak. Artinya nopo? Akhlaknya tuan rumah itu memang harus bisa menyenangkan tamu. Mungkin tidak seneng kopi, seneng banyu putih wis ono. Tidak seneng banyu putih, susu wis ono. Ya teriki. Jadi tidak moro-moro digawekno mboten. Digawekno sekiranya apa sing seneng ngoten. Niki akhlake menghormat putune gurune. Apa maneh gurune. Masya Allah. Ini Mbah Khalil ya. Nanti tidak usah kesindir sama. Akhirnya dikai telu ngene iki. Iki banyu putih, iki susu, iki kopi. Ngomong teng santrine. Mbah Khalil, "Le, engko iki lek tamu rawuh." Rawuh. Lek tamu ngombe susu. Berarti Syekh Ali iki bakal nang Indonesia cuma sendiri. Mari ngombe pirang dina mulih nang Mekah. Lek ngombe banyu putih, Syekh Ali iki bakal meneng Indonesia suwi lan bakal balik nang Mekah meneh. Tapi lek ngombe kopi iki minuman ciri khas. Minuman kopi. Lek sampai ngombe kopi, Syekh Ali mesti nang Indonesia sampai sedo. Kerasan nang Indonesia sampai sedo. Krono wedang kopi ini minuman ciri khas. Akhirnya ditanya karo santri ini. Saestu ternyata tidak minum susu, tidak minum air putih, tapi minum kopi. Kopi ini merupakan minuman para wali. Mulane ndak ngopi iki kurang sih. Bener santri pancen wae ngopi. Ndak apa entek no iku sekirane bubukan iku sekirane bathine akeh. Iki minuman santri kurang niru tidak lampahi para wali. Mbah Khalil itu ngopi. Termasuk Syekh Ali ngopi. Saestu diombe kopi, napa yang terjadi? Syekh Ali ternyata sampai sedo menetap di kota Malang. Enggak mulai di Mekah, langsung ke Malang, sedo di Malang, menetap di sampai. Karena ngopi beda kopi, itu sudah kena ke Mbah Khalil ke isyarat. Kuatah karomah Mbah Khalil bakalan kuatah. Bismillahirrahmanirrahim.
likaulihi karena dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadisi ing dalam hadis as-sahihi kang sahih fiha ing dalam yustahabbu ayaqra'a wa yustahabbu lan sunahake apa ayaqra'a yen to maca sapa wong indahu ing dalem sampinge almarid, dan disunahkan lagi di sampingnya orang yang sakit kongkon maca apa Aqul huwallahu ahad ing surat Qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq lan surat Qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas lan surat Qul a'udzu birabbin nas. Pun diwaca niku lek ana kancane lara nggih bacane niku Fatihah iso digabung kabeh Fatihah Al-Ikhlas Al-Falaq An-Nas. Terus nek wis mari terus sebulen tangane mari maca sebulen iki terus diusapno ora ini ma'an nafsi ing dalam sertane nyebul fil yadaini ing dalam tangan loro ngoten. Jadi sebul tangane terus diusapno ngene. Nah, ini teori belajar dari dukun namanya. Oh, nusa power waras. Jadi apa meneh wong wis tuwek. Wis tuwek. Putune teko, mangku. Dadi bae lara nemen putune prayang Ramadan teko. Putune teko. Ah, eling-eling keterangan wingi waca. Waca kula Allah. Mari langsung kelekno bae. Teko irunge rada semino. Mati bae. Mati langsung mandi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa al ulama min ashabina saking pira-pira sahabat ingsun wa ghairihim lan sakliyane ashabina yustahabu den sunahake apa antaqroah yen to maca sapa sira indahu ing dalem sandinge mari. Iki menurut sebagian ulama nang pinggire wong loro dikongkon maca apa Yasin ing surat Yasin wacana Yasin li hadisi Makil bin Yasar krono hadisi Makil bin Yasar radhiyallahu anhu anna nabiyya satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sinten kanjeng Nabi iqra'u maca sira kabeh Yasin ing surah Yasin ala mautakum ing atase pira-pira wong kang bakal mati sira kabeh. Diwacana Yasin nek ana wong katene mati. Dadi apa duwe dulur wis kadang kemagep iku wacana Yasin seperti yang telah sampaikan berulang kali. Yasin nomor loro napa ar-radu nomor 3 nuntun la ilaha illallah. Napa kekuatane dalam satu keterangan Yasin iku lek diwaca wong loro di dalam kitab tafsir surah Yasin setiap satu huruf dari surat Yasin itu menjadi 10 malaikat. Satu huruf Yasin menjadi 10 malaikat. Padahal dalam surat Yasin itu banyak huruf. Satu huruf menjadi 10 malaikat. Dan kitab tafsir surat Yasin 10. Akhirnya diwaca Yasin kok digerumbung malaikat. Lewis digerumbung malaikat nanti pada akhirnya jin karo iblis setan itu tidak mampu menerobos dunia ini. Nomor loro diwaca surat Ar-Ra'd
Nopo ar-raddu niku tujuane untuk meringankan cabutan nyawa. Cabutan nyawa. Jadi dicabut itu ben rada enteng. Ben rada enteng. Niki diwaca ar-raddu. Jadi Yasin nomor 2 ar-raddu. Jadi cabutan nyawa niku enteng. Jadi dicabut niku ndak rasa kaya marah-marah mati. Marah-marah mati. Bismillahirrahmanirrahim. Dituntun lafaz Allah, nuntune kaya sing tak ajarno niku panjang, pelan-pelan, renggang-renggang. Allah. Allah. Nanti kita nuntune. Lah wis bae ngomong Allah. Ya wis tuntun meneh wis. Allah. Wis tuntun meneh kok ditunggu wis tunggu. Tunggu kok ndak ngomong blas, meneng ndak ngomong blas wis diketak-ketik sampai sak bulan ndak ngomong blas, mati. Berarti kalimat terakhir adalah Allah walaupun itu 1 bulan yang lalu. Eling-eling Ali Mas Nur loro tuntun Allah. Tapi sing perlu dicatat, lakinu tuntunlah lakinu mautakum la ilaha illallah. Tuntunan lek ngomong nuntun berarti 1. Wong dituntun iku lek pancen wonge bisa dituntun. Ana wong kate nyebrang embong, tuntun seberangan. Lek pancen wonge iku bisa dituntun, alias mlakune ndak lancar. Ana wong mlaku wong tuwa iso mlaku. Kate nyebrang embong mlakune. Dan dituntun malah bahaya. Tuntun tapi iso mlaku. Nomor 2, lek ana wong lumpuh, mosok iso dituntun. Wonge lumpuh gak iso. Tuntun apane ojo lumpuh. Artinya apa? Lek ana wong iku ndak biasa la ilaha illallah. Ndak biasa ngomong Allah, walaupun dituntun yo ndak iso. Ndak iso. Wong iku lek ngomong nuntun, pancen bisa dituntun. Nomor 3, lek ana wong ku sehat, kaya maksud iki sehat nyebrang embong, anu masuk tak tuntun wae ya kok sampean ngomong. Wah, tambah repot-repoti kok iki. Mlaku dhewe iso. Artinya lek ana waline Gusti Allah wis biasa ngomong Allah, tidak sedikit dalam kitab dituntun Allah malah pegel. Allah. Gak usah nonton, aku iso ngomong dhewe. Kenapa? Karena mlakune lancar. Kaya masuk katanya nyebrang embong, anu tak masuk nuntun nggih. Ya apa sampean? Cekeli tangane, malah pegel. Wah, repot-repot iki mlaku dhewe iso. Iki lek ana wong wis kebiasaan wiridan la ilaha illallah sampai rasikha menyatu dalam hati, dituntun Allah malah repot. Karena sudah hatinya muni Allah. Ya muni dhewe wis. Sing dituntun iku wong sing ngomong Allah tapi ora lancar. Lek ndak ono Allah dalam hati lumpuh, ya gak bisa dituntun. Ya apa? Digotong lagi. Digotong. Lho lek ono wong atine mati dak tuman muni Allah, dituntun tetep gak iso. Sing dituntun wong sing biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir penutupan. Ayo tawaco kok. Hadzal kitabu utawi titilah kitab iku lubejatun ringkesan mukhtasaratun kang den ringkes binisbati kelawan den bangsakake ila adabil qurra'i maring pira-pira tata kramane pira-pira wong kang maca Al-Qur'an. Wa ana utawi ingsun iku as'alu nuwun sapa ingsun Allah ing Allah al-azim kang agung nyuwun ayam fa'a ing yen to awe manfaat sinten Allah amin. Bihi kelawan hadzal kitab an-naf'ah ing manfaat al-amimah kang akeh amin.
li maring ingsun. Muga-muga kitab iki manfaat sing akeh kanggo awake dhewe, wali ahbabi lan maring pira-pira kekasih ingsun, maring pacare awake dhewe, wa kulli nadirin lan maring saben-saben wong kang ningali fihi ing dalem hadal kitab. Walaupun ndak ngaji, ndak coret-coret, cuma ningali tok, ya muga-muga manfaat. Nulis ndak iso maknani, ndak iso delok tok, ya ndak apa masuk. Amin. Wasairil muslimina lan seberine pira-pira wong Islam fidaroini ing dalem dunya lan akhirat. Walhamdu utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah Rabbil alamin kang mengerangi pira-pira alam. Hamdan kelawan puji yuwafi kang nuhoni apa hamdan ni'amahu ing pira-pira nikmate Allah. Wa yukafi ulan bandingi apa hamdan mazidahu ing tambahane ni'am. Wassalatuhu utawi rahmati Allah, wassalamuhu lan keselamatan Allah, al akmalani kang luwih sampurna karone iku ala sayyidina muga tetep ing atase Gusti kita Muhammadin ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad wa ashabihi lan pira-pira sahabate Muhammad ajmaina yo sekabehane. Walhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kedue Allah Rabbil alamin kang mengerani pira-pira alam. Kitab iki sampun khatam karya Syekh Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Yang jelas beliau tokoh besar, ulama besar, dan dengan harapan ngaji niki awake dhewe kabeh niki muga-muga bisa tengah akhirat di aku dadi santrine Imam Nawawi. Lan muga-muga awake dhewe tetep pikantuk syafaat saking beliau. Amin. Lan kitab ini dibaca mulai awal sampai akhir, sing jelas tidak sedikit kesalahan kula maca, baik dalam segi makna, segi harokat, yang jelas pasti ada yang salah. Dan saya meneliti lewat YouTube, ternyata saya ono sing salah. Jadi harokat tak tiba ono sing salah kula maca. Dan barang Yus moco kadang-kadang keburu dan lain-lain, akhirnya tak teliti, aduh harokatnya salah. Oleh karena itu kesalahan yang saya baca jenengan mangke seumpung lan muga-muga beberapa tahun yang akan datang jenengan diparingi santri kita ini kok diwaca santri jenengan. Kesalahan yang ada tolong dibenahi, tolong dibeneri. Kenapa? Karena ini kesalahan yang sifatnya kula lakukan dan saya sangat ikhlas ketika dibeneri. Berbeda dengan tokoh-tokoh orang-orang besar dari beberapa cerita, antara lain koyoto Bajamal Pondok Batoan. Bajamal Pondok Batoan niku Kediri niku lek maca kitab dari satu halaman kitab Sahih Bukhari niku diwaca ping pindho. Jadi maca set mari diwaca tekan insaf bali maneh maca meneh. Diwaca maneh. Kenapa? Karena satu halaman itu ada tartib sing saka gurune niku kurang pas menurut Mbah Jamal. Tapi Mbah Jamal boten berani menyalahkan karena ini sudah tartib dan makna saka gurune.
Iki akhlake Mbah Jamal kono lek beneri khawatir engko rumangsa luwih pinter ketimbang gurune. Niki akhlak. Akhirnya Mbah Jamal tetap diwaca walaupun gurune kurang pas tetap ditiru. Khawatir oleh beneri ada rasa luwih pinter ketimbang gurune. Niki akhlak. Dan tidak sedikit akhlak-akhlak ulama yang seperti ini. Kata mulane mangke seumpama jenengan beberapa tahun yang datang lan muga-muga nggih jenengan diparingi duwe pondok kabeh. Aku iso ngaji ning santri niki ana kesalahan saking kula tolong dibenahi. Yang terakhir muga-muga ngaji mulai awal sampai akhir niki kami Allah dicatat sebagai catatan amalan sholihah wa amalan manila. Dan 1 jam ngaji niku dikai ganjaran luwih gede ketimbang sholat sunnah 1 malam. Ini ganjarannya. Yang terakhir bijing berarti sampun ganti kitab apa jenis Fawaidu Dzikri washolawah. Bijing langsung ganti niku. Ala hadinnya al-Fatihah. Iya dengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana. Allahumma ighfir lana dzunubana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna wa li ashabil huquqil wajibatin wa li jami'i masyayikhina wa li jami'i masyayikhina wa li jami'i asatidina wa asatidina khususan ila fil hadal kitab Syekh Abu Zakaria Yahya bin Salahuddin An-Nawawi wal jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fil ahya'i wal amwat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an nas'aluka ilman nafi'an nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban. Allahumma ya Allah ij'alna wa auladana wa zawjatana wa ikhwanana wa talamidana wa jiranana wa man ahsana wa asa'a alina min ahlil ilmi wal amal wa ahlil khair wa ahlil tuqa wa ahlil huda wa ahlil akhlaqil karimah wal istiqamah wa ahlil akhlaqil karimah wal istiqamah wa ahlil akhlaqil karimah wal istiqamah wa min ibadika syarihin wa syarihin wal muslimin wal muslimat wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhulmi innallaha ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah nas'aluka husnal khatimah nas'aluka husnal khatimah nas'aluka husnal khatimah wa khtim kalamana bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam amitna ala dinil Islam amitna ala dinil Islam. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabil nar wa
wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.